dhuwur gak obah. Wah, pasif. Semono uga nek sing dhuwur obah, ngisor gak obah. Ya, namanya juga kurang surprise. Gusti Putih, Tapi apa? nek ngisor obah, Dhuwur obah. lah berkeringat lah. Tak anu jingklekmu tak nyuwun pirsa. Wonten apa to Gusti Putih? Kok sajaipun pinten-pinten kirang nuju krana. Malah sinten ingkang ngersakaken badhe mangan sikil. Omong kok kleu terus karo kowe iki. Apa mbok kuwi tengkleng? Wis Gusti Putih wonten apa sih? Apa sampeyan iki ora Hei! Aja diobah-obah nih. Kacer. Saplingkil kelang. Kowe tekono susah iki sebabnya apa? Wedeng ngalih. Nggih. Ngalih. Tabok iki lho. Endi, Bang? Wong ini kono goleki matane lagi ngeti. ambumu kaya ngene. Ambuku apa? Niki ambune obat. Kurang waspada. Menika ngaten lho. Iya paman. Kajeng kula menika ngaten. Susah ya susah ning yen aku ki do ngeleke mbok ya digugu. Aku kesusah banget lho paman tadi yo. Tenan lho bilang-bilang dino aku kadang aku bingung lho pikiranku. Nggih bingung nika nek enten sing dijak pertimbangan nika dijak memecahkan sesuatu. Tapi ya lho kowe nek tak jangan mau aja ora. Oh, kene omong karepku ben kene sing nyauli kok. Sing nyauli kok Doraemon. Iki ngene lho Doraemon. Doro Ayu Putih, Doro Ayu Putih iki bawang putih. menika sengaja pancen orang-orang mengganggu. Kula krungu kabar. Katanya bapaknya Doro Putih mau rabine. Kowe sing tak pikir. Lho. Bapak ini Putih ki arep rabine. Rabi ta ora? Ah, Kene kene kok tak kok sering kok kaya ayu-ayu jamongan kok ora seneng kowe nek karo aku ya lah, kowe kaya ngono ta. Aku ora apa-apa nek pengen aku ora wis sapa stadion. Aku ora apa-apa. Sumpah ora apa-apa. Tenang. Ampun. Sing disusahi napa? Monggo majeng. Sing susahi napa? Susah perkara apa? Wis, aja ngejak omong aku lho. Napa? Aku wis serik. Napa? Aku kala iki mbok odot. Wong ora apa-apa iku. Ora apa-apa piye kemrutuk sing. Alah ngono ae nesu. Anake tak tindak, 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 tak dintung krek. Guyu. Sing disusahi.
kuwatirke napa? Aku krungu kandhane wong akeh kae lho, Pak. Yen to ibu kwalon kuwi gaene sok dak sia karo anake kwalon. Jur kae ana lakon naratapan anak tiri kae lho, Pak. Sing tak wedeni ya kon sing kaya ngono kuwi. Pancene enek unen-unen mbok kualon kuwi apike sak beton eleke sak gunung kulon. Kuwi enek, kowe krungu apa ora kupingmu ngono. Ngeten lho. Tidak semua ibu tiri itu sejahat apa yang dibayangkan Ning Putih. Memang tidak semua laki-laki. Tidak semua laki-laki. Ora lagune Pak Bas kok. Tidak semua begitu, ada juga ibu kwalon karo anak kwalon gemati direngkuh kaya anake dhewe. Lah niki cilikane dipek anak asu kok. Nika mboten dhewe wong tuwa. Terus enten wong sugih ngepek anak asu niki. Napa ta? Napa anak asu? Diopek iki lho. ASUH. Apa? Asuh. Ibuke sabar apa ora? Niku dereng dilakoni. Bapakipun Ning Putih badhe krama melih mau rumah tangga lagi ngambil seorang ibu. Ini berarti memperhatikan Ning Putih. Muga-muga besok Ning Putih itu kalau sudah rumah tangga kan nggak memikirkan bapak. Bapak ono sing ngopeni ngoten. Anake kopen. Sampean Tapi ora iso. Apa? Enggak bisa. Ngapa? Ini nanti tidak bisa terjadi seperti apa yang Anda bicarakan. Lah kok iso? Soalnya lakone iki kudu keloro-loro. Lho, ananging Iku anangingnya ping piro? mboten sah dipikir, mboten sah gatelke, pokoke manut mawon Alah, karo ora. bedhek urung. Waduh, Bapak rawuh. Bapak rawuh. Waduh, Pak Tamin. Bapak. Karep apa to? Aku gak aku pengen konoan. Lho, sik Bapak rawuh. Nek bapak iki Ning Putih nek Bapak rawuh. Oh, ala anakku teko, anakku nggih, anakku teko. Awakmu wedok palane. Wedok. Anakku teko lha iki. Anakku. Aduh, ibu hamil lagi. Kene. Aku rumangsa marem banget. Jene apa duwe batur loro kaya ngene iki nganti suasanane rumah tangga ketok regeng banget. Kok mbeluk. Wis mbeluk. Wis tak iso mbeluk. Wis padang. Nggih. Iki kanggo kowe. Matur nuwun, Pak. Aku oleh bebaten rada akeh. Matur nuwun. Leh dagang Bapak Harjo Kolik batine akeh. Nah, Kuwi matur nuwun, Pak. Kagem kula Kowe pribadi. Leh dagang Pak Harjo Kolik batine akeh. Kanggo kowe, Kangge ya. kula leh dagang batine. Iya. Leh dagang. Leh dagang. Kene. Pilih. Nyapa ta, Pak? Kowe nyapa? Leh dagang. Leh dagang. Kene. Kancane penuh Awakmu Bagyo iso gawe senenge atiku. Ing atase aku sak jalan-jalan tansah mikirke ya rumah tangga iki. Aku susah. Lah kok kene iso guyu kaya ngene iki. Dan enggak mau. Kira gomban. Gomban. Seket. Ya. Seket? Ya. Masa seket? Ya. Sakat. Kene. Bonus kanggo kowe, Pak. Aku seneng ya. Kenapa kowe iso ngibur aku kaya ngono? Nggih. Ya. Gomban kula. Aku ya ora bakal lali karo kowe.
Kiron, pancen yo kaya ngono nyambut gawe ning kene. Ora usah. Ayo masa marep to, Bre. Ya tabat, wong padha-padha banget ya marep to. Ya kaya ngono lho. Kowe pira aku gombal, kowe pira cacing. Kowe pira cacing. Lah cacing wis ora bareng. Ngawur tok ae aku nek cekelan ngene iki cetia terus lho. Lah cetia lah dinyang nombanko ora mawane. Aku ora oleh soalé mbengmat ngomong aku. Umpama ya, Ki ngomong apa iki? kok mbok ki ngongkon aku sida. Aku gak mungkin kopi-kopiku cacing. Kaya awakmu gomben penak aku ngomong papae yen tadi aku gawe iki. Kowe ngomong apa? Iki wong edan to iki, wong edan. Ron, Nggih. bonsai kae piye? Urip to? Urip. Ya. Bonsai urip. Iku umpama mati ora larang tegak. Bonsai urip. Iya, iya, iya. 50.000. Iya. Bagya sing apa iku? Kirek cilik sing dadi piro? Mati. Hei, asal mati. Kira sak ngene kowe kepiye mati? Alah, paling kowe matur. Iki piro? Zakat, Iki piro? zakat. Lah iki piro? 10.000. Nah, 50 karo 10.000 akeh ndi? Lah zakat 10.000. Gongon. Iya, wis tak gawe. Akeh di 50 karo 10.000 akeh. zakat 10.000. Lah ya gongon. Nas. Mas apa? Akeh zakat. Oke, 50 wis ora gawan wis limon. Kiron, Bagyo, karo kowe putih. Aku ngerti kowe mau sahabat-sahabat kowe ngono. Bapak Rabi iki ora kanggo bapak pribadi yo. Ning yo kanggo kowe, kanggo keluarga kene. Lho, lah ngono. dirapekne iki. Lho ora. Iki aku dhewe kok dirapekne. Sampeyan pak ngendika napa? Bapak Rabi iki kanggo putih ya kanggo kowe Keluarga kabeh kene. Berarti awake dhewe bareng wani milih aku. Lho. Mari milih piye? Tegese lah dirapekne to. Lho. Tegese iki ibumu iki kanggo ngatur keluarga kene kabeh. Oh, tadi ibu Sita keroyok wong tuwa. Aku kaya ora mudeng banget. Kowe iki dadi wakile bapak ono. Nah, kaya ngono lho sak maksudne. Lajeng Mbak Ibu napa sampun Ibumu wis tak boyong mrene sih. pun diboyong mriki? Wah, Iya, Ibu iya. malah wis teko kene. Ten pundi, Pak? Iki anu papaken Bang. Lah, ten pundi? Ning kono njaba kono. Ten Jawi. Lah kok yo rajak mlebu pisan yo. Ya sing isin lho kamu. Ibumu wis tak boyong mrene pisan ya. Mboten enten, Pak. Mboten enten. Ora enek. Sing kono Bang, delok Bang. Oh, wong nek anu ki nggih kacamata. Nah, ngono lho. Kok tak tambahi pisane. Kene lho. Hei, jalan. Enggak kok kaya kono lah. Masa ning jaba kono ora ono. Mboten enten mong Anggonmu goleki mau piye? dupa ora enak. Kurang pas olehmu golek. Iya, Pak. Pak. Lho Wis. sewu. Wong golek-golek iki mbok yo didelok. Iki sapa iki? Alhamdulillah, Ibu. Ibu sapa? Wong tukang becak. Kok tak beda diceret kene? Nah, Ibu mboten enten. Lah sing apa? Enten wong gambung. Ya. Oh, bapak. Ibu mboten enten ten isor wit. Enten wong nuwun sewu mboten kok kenyek. Iya. Lambine elek wonge compang-camping. Kalih cah wedok ngoten. Wedok loro? Nggih. Yo iku calon ibumu. Lho, ora enak ndase kok. Yo kok ora dikasih sih. Sing rene ndase iki patung. Percon mau. Nika mau. Yo iku mau. Sanake jan rene. Wah. Panane dhewe aku nggur 11.000. Lho. Yo aja ngono mangko tak tambahi. Yo Tambahi apa kok telek iki nambahi. Kene. Ora. Kene Bu, kene. Yo. Saya ada ya. Bagyo. Milon. Yo iki ibumu. Niki. Ya iki anake ibu iki.